langsung nih, Bang. Ayo, Mas. Menang, Bang. Ayo, kita surani berita. Nang, disumat kono. Tahu lah aku. Sampai nyebar lho. Ya iya. Kowe iki nyawon do ayo do. Nyanyi metu. Ndar, Bang. Cepat. Ini jujur sih. Langsung seperti ini lo kak? Iya langsung seperti ini lo. Bintangnya? Ini muruk ini deh kok. Bintang, tim. Jasta, sebenarnya. Tim konjol ini. Sedalak. Jua'i, wak. Jua'i. Eh, rajok. Ngetan ini. Tumpang lalu lo, atau ini lo? Nah, tumpang lalu lo. Ayo. Sudahan, tolong. Hahaha. Nice, Deng, Deng. Deng, Mayu. Deng, Mayu. Eh, urang lo, urang. Lawan aku. Sing kok iso cepetan kuwi. Jang, urup njang iki. Urang. Pasti ada sekarang lho. Eh, motor deken kae. Eh, deken. Nek, nek. Lawan ya, Jang. Ye. Ya, bro, iki. Ayo dang, dang kau viral video. Dang seguni lo, kau lo wong ki, jangan bareng bareng. Endang yo, sok ae. Kowe kulo ndor. Ngap. Aja rame, ndor. Gedor awake ndor wong baik. Ngoyak-ngoyak, Tok. Dawa iki, Dan. Ngos moten ono. Ora aku. Deni wong, Deni. Sing ndi? Kono ngono. Bareng-bareng, bareng. Kene, Nat. Gue tinggal 6 menit kurang GP. Ini gedeun wong. Kawane barengane ta? Anu nan sumpeli lho. Sumpeli no. Bareng sumpeli. Bareng sumpeli. Eh, ndam wae. Ndam layu. Ah, grek. Tamik se wae, dia grek ra wae. Tamming se. Tamming se Korea jangkrik kok. Bateri ireng ya Korea jangkrik. Dira sewani. Ndang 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 kowe aku ki rekam iki. Ojo ngetan ono kene wong akeh kono lho. Watu kae. Di tengah kono lho Not. Korea. Senang. Wong iki meneh meleting kok ning kok ya. Tuh meletek ya. Hilang enggak ada. Mana? Ora. Ndang, ndang, ndang. Pakam. Ndang, ndang. Ndang, ndang. Ayo nyak dulu ya, Ron. Dicol. Baik. Sudah belum nang buri. Dredeg. Ini aku saya serawan itu. Bisa, ini aku sih ra mungkin aku nek ngalun. Eh, mana lo? Wah, mau mundur. Kabar pite lo rasa mumpung lo. Cecer pite. Hei. Tutuan. Dian kali kalau ayane lu diwani. Salah ini wong pe aku gak ketembak aku. Ketembak. Ketembak. Yang warna kudu masuk tangi. Dan kena to ne. Seru mono rek wong. Halo, Petar. Kenen Rui. Iki serong buluh enek lho nang jero kae. Ning glodok iki iso omong sak lho. Gedhe dhewe gedhe dhewe iso diunane. Wis to. Lanjut dis cepet.
Melode ketembak aku. Bok, sumpah. Cepet malah nih kok. Cepet nih malah. Gila nyumat waktunya. Wah yang suwi ini kalau mending aman. Wah meletik tengok kok. Masa. Boleh dong. Hei. Wos. Pikir menggun nih. Pas ini lah. Iya. Bocah nyumat matan. Tunggu jalan. Karp dia. Gak pake wong. Nah. Gak sekali loh. Kok kita oplas sih. Di lesan. Kono lho. Dadangan nyumet iki. Andalan to. Nek tim ya lo. Kowe mlayu wong ido lo. Aja ngulon e, aja ngulon e. Eh. Oh, tak video lo Mandang. Wis. Kelbu YouTube dong. Eh, yo iki malah lebare YouTube. Lah yo iki njaluk iki. Wis sapa kae kok kulon kae? Sese. Ben santai wong dadi santai ya. Oh, iki lho serang iki. Salam but. Nang mlayu ae lho. Kenapa kok aku ide meni? Wah. Yo. Kira ini kencang kentak. Apa lo? Pakan mercan lo. Karek kanjo
Pas lumbuk ini. Masalah coba
Waduh iki. Wes. Wes. Iya ini pondok blondo mejel ah. Bosok gede dhewe. Lah yo pitik kan delok lho ya. Buruk-buruk. Coba nang cemetan nih. Cemetan. Tarik geleleng dan dasarnya ya. Mati le. Mati. Oh, tak isan jumat le. Lek oleh. Yo. Karung lo. Mak, mau nyetel carry yuk. Mau cuma tengah kena hafoni yuk. Video baterai masih sampai lah sekarang. Sesuai sekarang. Lepas mana bang? Ya. Di mana? Orang anak mau nih. Kan coba Bruno. Apa gula? Gula motor. Sedo. Rokok kamu untuk. Ini mercan ora kaget. Terus. Mobil. Wah, keren lho. Ora mati nek mati nek kuwi isine mati nek sesekan ya. Wis aja nih. Kulo sodo-sodo ngono wong. Mati ning pok. Centak iki arek kuwi to. Banyak ron. Kirun biasane kene kirun ya kok. Bukan turu kirun iki soalnya. Redek kok. Redek. Kok yen nutut rek kuning mang. Kok dijudal-judal iki. Rek kuning mang. Kok anu Dodo, kecil gue kena anu stil gue bah. Gula asal. Lagi orang pasti lagi. Dodo sih gue orang diusir orang pasti lo. Orang tak bilik, eh? Orang tak bantri. Orang kalian lebih tak lagi. Oh iya iya. Ras banding. Gak heran. Ibu tuh nih burung ane cepat tak mini. Dadang nyedak ya, ben dadang ya. Kong. Nah, jeruk terus malah apeng. Nah, yang jeruk. Tapi kesuwen ning asih rawan panu lho, Kong. Karo nyerna lek. Panu rotan. Kong ora usah kok dudut ajur malah. Diukur barang wae kaya nguber. Wes coklat-coklat ae aja oleh dicedhake dadang. Usus. Mati-mati wae kok. Iki arep sampe nembane iki playu sik. Ah, kok. Sarung mesti padha nek tang. Kerdus iki lebong nek ton.
kerdus gerak lambat siji geso ora boh urang kan langsung tengah dong ngawur aja dredeg aja dredeg wes wes iki yo tenang ge ucap-ucap ge balik nang monter iki Biasa. Tamang dah. Ora iki. Mulai. Lek kurang balik, Wong. Rek ning, Wong. Rek ning, rek ning.